kul grempit kempit dosaretaning pawon Kakang Pati Dutawati kula wonten dawuh Ansira Yudhanya Guru kula inggih kula wonten dewan dawuh kepiye gonmu upaya Gusti Mayu para sedangkan goni mitro tanpa kuliah apa sekiranya wis entuk gawe atur nuwun inggih sinuwun parung matur pindah mendranipun Gusti Ayu Wara Sikandi mijil saking negari Pancala lawi saking pamangke kula sampun sawetawis dangu sinuwun malah kaborok kula sampun ngobati wonten pundi papan gunungipun Gusti Ayu kasasat munggah gunung mudhun jurang nanging sinuwun capare lampah sinuwun tenang sadamel belata ora entuk gawe Pak nuwun inggih sinuwun sinuwun saderengipun kula matur kula nyuwun dening samudra prasami sinuwun anggen kula badhe Dewi Wara Sikandi anten dinten menika mboten wonten pangapuntenipun kowe ora entuk gawe kula inggih sinuwun Jagat Dewa Bathara Kakang Pati yen pancen jeneng sira ora entuk gawe upaya putraku para Srikanjang Nimurja yo senajan den kaya apa aku ora bakal kaget namung semini bakal tetepake Rupadya nang endi jenenge Toko yayasin iki cocok mawi kowes sewu menika berkang dados tetunggulipun ing negari Pancala Iki dadi negeri Pancala. siji loro Enteng. enteng jenengan iki siji loro telu papat swidak Oke. Senjata wis siap? siap Manura. Antun. Ora wani bali. Kok kowe. wani lho Bali lewat ngarep ora. matur prabu sana dampiak barisamu iring para wadya lan karaja tumuju paring Pancala jiwa kowe sapa Aku Yuda Biro. Yuda Biro Banjur aku Prabu Drupadi sing ngrendhani ning praja Pancala wah, kebenaran, Bro. Mas. Terus to. Wah, tenan. Nggih, GPS-mu luar biasa. oh menika patenipun jologi jokecut Oh, garing. Jologi joget iya bener. gagah kula lah paten Nggih. Iya. nomor malih menika Turu. Ayo iki. ya suwun kula wonten dawuh suwun Daki-daki neng. gegaman sampun cemawis Ngono pamerke pemirsa malah ngomong terus rantek-entek. Oh, sabab langsung wae. Piye yen to negaramu tak jaluk. Manut, kowe duwe kembang-kembange kang lagi mekar to? oke ning taman Pancala oke kembang Langsung mawon, sing kembange apik mung siji
Urusanmu. Kalau kurang ngajar mungkin. Sengape mung siji. Dewi Woro Sri Kandi. Ulungno. Kadyo.
bangi bangaruna kadenetraning uga rapuh sabdaning bugiloring merekaning para sakatan Yai Patelan kabeh para prajurit putri. Kok suarane kurang banter sepisan maneh? Prajurit putri. Ngono ayu-ayu ngono lho. Tunggu Kang Prayoga luwih dhisik. Iki karawuhan tamu ingsun bakal murka. Paman Prabu. Iya. Kau paduka wonten ing Prajawa. Paduka menika tebungake aku Prabu Drupada kang ngganyuling praja Pancawati. Seliramu sapa Sang Prabu? ditepungake kula Prabu Werang. Oh Prabu Werangboyo. Banjur wonten barulanipun napa Sang Prabu? Yo sing gedhe pangaburan Gurku wani mrepeki gurku mlebu ning papan kene. Aku yektine bakal njaluk pitulungan. Aku nyuwun tulung. Rek ning prajating Pancawati iki dirusak marang prajurit Prabu. Yudha lho. Ewadene akeh korbaning para prajurit Pancawati. Aku mlayu ndak. Aku nyawang sangka kaduan iki ana Nawindra. Kok beda marang padatan kula Sang Prabu. Aku njaluk tulung. Kula badhe paring pitulungan dhumateng Panging Mangkirumi. Wonten bebananipun Sang Prabu. Ana bebanane. Yen pancen dene penjaluk apa? Mengko aku kang bakal nuruti. Kula mung kepengin sanget paduka ngangkat kula dados putra paduka. Nggih, Kula pengen sanget dados putra paduka. Pedatawa. Iya. Monggo kuwi. Yen kuwi entuk gawe dadi putraku. Ning prajanjimu tak jaluk kudu bisa ngrampungake perkara ngrampungi Prabu Drupada. Sendika mangestoaken dawuh Yudha biro kuwi akeh prajurit wis mangsa boro aku njaluk tulung tak sundingke. kula nyuwun pamit wong tambah pangestu. Ayo prajurit putra tak
Dapat dari mana lo? Dapat dari WA tadi. Mana udah? Gue sing dongkeng kawibawan Paman Jewodo. Orang tak salah ini. Yen to gue ngaglah ana ing tengahing dalan tak singkirake apa kowe tak singkirake? Yen kowe wani nyingkirake utawa ngasurake kredane Roboyo tak sembah diteriteran. Madep. Kowe apa aku sing sigi? Ada ya? Uni. Nyoto sing sugih aku. Ada. Ya. Ada. Ada sopo? Logo.
bisa gawe teganing ati tak salam dening sira kang bisa percaya ratu kang rusak ing Pancawati wis entuk gawe yen ngono netepi marang janjiku kawan dening sira yen kowe kepengin ndak aku putra yo saiki sinekse Bupati Sanawara dina iki tak angkat yo kowe putraku. Sang Prabu Rangbaya ya hanyembah wonten pepadaning Sang Prabu Drupada sanalika badhah sajatining wujud Sang Hyang Srikandi. Ngresikake marang Gusti apa kang dadi cape jumanti Mbak Yu kudu bisa takon yen kowe iki ora luput iki leres Rama iya kakang Pati Nonton darau dinara pasukan iki putraku Srikandi wis entuk gawe kundur oning Pancawati nggih monggo kula delaken wis seksi niki nggih Srikandi dawuh Rama marep adinipun Rama mongkok dulu jeneng sira bisa ngresikake lan bisa mateni musuh kang ngarepku Srikandi dawuh yen ngono piye jeneng sira pancen sawijining wanodya utama kami WO Barata Official YouTube channel. Dukung kami dengan subscribe, like, komen, dan share. Tag dan follow Instagram @WO_Barata, @Gedung Pertunjukan Jakarta, @Disput_DKI. Kami, pejuang seni, mempunyai semangat dengan semboyan. Langgengmu adalah harapanmu, lestarimu adalah tanggung jawabmu. Sukses! Waspada pagelaran kita. Para Wastra Barata dipersilakan untuk berfoto bersama dengan para pemain. Saya para sutresna, Bapak Ibu. Wastra Barata tercinta. Para sutresna, Wastra Barata tercinta.
bermain, silakan naik ke atas pentas. Monggo Bapak Ibu silakan.